Piye? Nyebar dodo karo waturi sabar salto. Mulih sampun duka kados mekaten badhe kados menapa Raden Jayaksena menika putra panjenengan piyambak. Wes ora butuh kejangan utaka. Yang saka penemu piye? Kowe dipenemu ora? Iki nek nyambut gawe melu aku pirang-pirang taun padahal tak opek tak mulyake. Kowe iki sing rina pantarane weni ngancani karo anakku Jayasena. Kowe dhisik anakku dadi wong mergo dapur sing blontak. Kowe sing aja-aja iki. Kowe lho kang sing jadi. Melu barang kuwi kula nyuwun pangapunten. Jane kula niki nggih mboten kirang-kirang nggih kula nuturi. Nuwun sewu sinten. Menawi saking petang kowe ingkang lari niku janipun sae. Apike kon ngendi? Saksipun ingkang putra menika kepengin budidaya piyambak boten kanthi sono nglombahi kuwasa gelar. Wis kok ayo perkara Jayaksena lan buku kandhang sakabeh pikat mutar ora urusi. Sing baku dene Dara Sandha bakal gawe gedhe. Aku bakal ngadani saji kala lodro awis utusan Hamsa lawan Dimboko supaya golek ratu Patraman Barat kakak sembelih alun-alun kiri pucuk wong tidak waneni nganti sak 3 ping saya wong dina katon bali kula ingkang sowan sinuwun bakal percaya Surya pratangga winduya amun-amun lir Hamsa kelawan Dimboko wis bali ngadep ana ngarsane Sura Santo gawe tak utus supaya golek ratu 100 negara pinanyo sarana nggone ingsun bakal ngadani saji Palalodra. Ojo ana ngersani sang pukulun Bathara ingkang wis ngaweh kekuatan tumraping Dara Sandha. Awun iki Gusti kula ingkang sinuwun. Paparwa Hamsa nderek badhe matur wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun iki kula Dimboko badhe parang matur sinuwun. Kula sampun nindakaken menapa ingkang dados dawuh paduka ingkang sinuwun. Saking panestu paduka ingkang sinuwun samangke kula sampun pikantuk 9 dene sedaya kala wau sak mangke sampun kula rangket kula krincung kula lebetaken wonten sak lebeting panggundaran ing negari Girbojo. Wah, bagus. Bagus. Yen ngono tegese mung kari kurang 3 lak ngono. Iya. Yen ono rasane tak dikangelan. Waktu dina iki genep pisan 100 ratu. Nek aku gak nek mung golek ratu sak-sake aku gak. Aku dene ratu sing peng-pengan, ratu sing dodeng. Ampun was-wato sinuwun monggo kuwaturi paring dawuh kemawon cekap Hamsa kaliyan Dimboko ingkang badhe ngupadi lan budidaya. Yo, sepisan. Aku golek ratu saka negara Amarta sing jenenge Prabu Puntadewa.
Prabu Undaya ingkang angka 2 Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna dene ingkang kuwasan Grawing 100 Ratu Mandura sing jenenge Prabu Baledawa. Sinuwun piye tata ingkang leres menika Prabu Baladewa. Lah iya kuwi aku mau muni piye? Kudu ngomong lan wah lan iki kupingku sing bosok iki kok. Aku wis men-men jan kok ora pengen ngomong-ngomong aku jur kenek ae ya kan. Aku ora ngerti apa-apa kok aku ngomong wae. Bare wong nyambut gawe tenanan lae badhe melu kene kok bisa isi sia-sia wae. Sia-sia jati. Aku yo nyawangkan tobat kalau mongso nek nyambut jati terus melu kono-kono wah seragame kuning apik kae mandae. Rasa trometan kok kok melu. Yo tangan kita. Maksane aku kira sago apa ora hamsa dibuka iki sagah dereng kinanten selak mbok menawi kula saged minangkani namung badhe bidhal dinten sak menika sedya yen kok pancen kaya mengkono mumpung isih padhang jagate memang kato dina iki nggawa wadyabala sing komplit sing cakep jebak ranyang negara Ngamarta yen nganti ana bobol-bobol lakon setakut dosanya ora kelakon rangket ratu katulune mau kowe bali ning giri putra cepai jatuh ngendhak dapur kuning awal blek ucul iki wis aku gawe sing lha ketelu kantor kulo yen pamit nuntang bae pangestu makato dina iki kowe